Keraton Surakarta Hadiningrat kanthi bener becik linambaran adil para marta sarta bakal ngayomi marang sapa wae kang setya bekti ing Keraton Surakarta Hadiningrat lan panjenengan ingsun. Kaping pindho, ingsun tansah hancengkuyung Nagara Kesatuan Republik Indonesia kanthi lahir batin minangka darmaning praja. Kaping telu, ingsun bakal rumeksa jejeking budaya, tata cara, upacara lan sakabehing warisan adiluhung para nata Mataram mligine para susunan ing Keraton Surakarta Hadiningrat. Sabda ingsun iki dadya sumuripe kabeh para putra-putri dalem, para santana dalem, para abdi dalem Keraton Surakarta Hadiningrat, lan kabeh pabean agung ing laladan ngendi wae. Amin. Mrih tetep lestari kuntaraning Keraton Surakarta Hadiningrat. Keraton Surakarta Hadiningrat 24 Jumadil Awal Dal 1959 utawa 15 November 2020.